wong Islam sak dunia iku utang jasa mbek wong desa. Mergo tau ngenyang Nabi terus dadi hukum selawas-lawas. Dadi wong desa pe Islam. Mat, jare kabare ke Nabi. Oleh muni tas ungu kabare ke Nabi, Mat. Iya, jare ke Nabi. Wis ketok beduwi Nabi ora tersinggung. Iya, aku yo Nabi. Terus terus dikongkon opo ra dadi. Repot, repot. Yo, iku aturane Islam kon salat limang wektu. Mau ikut tok? Iya, tenan, Mat. Ikut tok lho, jo tambah. Jadi muni ya Muhammad ora sopan jadi yang beduwi. Ya terus muni wallah la azitu ala wal ala dalik wal angkus. Tenan lho yo, lima-lima lho aja tambah-tambah lho yo. Apa aja tiru. Dadi dene mos pokoke lima yo. Terus apa neh? Poso, poso Ramadan. Ramadan tok lho yo, aja liyane lho. Iya ya terus. Soal hasil terus terakhir muni ngene, wallah la azitu ala dalik wal angkus. Tenan lho Mat, aku Islamku pas. Sehingga ketika ada hadis yang dohire wajib witir, misalnya al-witr wajibun ala kulli muslimin, atau beberapa hadis yang dohire pentingnya, sampai pentingnya ono sing darani wajib, misalnya poso-poso dina tertentu. Itu dari Imam Nawawi sing ngarang masbuk, kullu dzalika lam yasihha, majibno barang sing di luar iku gak sah. Li hadisil Arabi, kok hadis Arabi iki dinyang pas Nabi ngakoni. Jadi hadis Arabi mematahkan semua dalil sing sawangane ana tambahan wajib. Ya, cocok to? Ya, berarti kayak Arabi kabeh. Jadi penting Arabi ku pas. Nan. Lha sampai Nabi bareng wonge mireh, menawi pas-pas terus. Wa wala azitu ala dzalik wala angkus. Tenan Umat, pas lho ya, pas. Aja ana kabar anyar wajib anyar aja. Lah aku mimpin kue melane nganggo hadis Arabi. Jadi pas ini. Sing diarani ngaji apa? Ya teko, aja muni paham, repot. Pas wae. Muni paham banyak masalah anu. Sing diarani ngaji Gus Bab piye? Ya teko. Ya wis ngono ae. Terus kowe muni ngene, pas lho Gus, pokoke teko lho. Ngono iki. Aja kon maca lho. Apa meneh nak aja kok nyangoni lho malah perkara meneh malah perkara meneh malah panjang apa panjang malah malah kotak masjid dikumpulo malah panjang Mas ngambil hisab tok no ya hisab tok to yo ngaku wis kaya suket terus duwe kotak masjid sing masjid desa-desa kan kotak perjuangan sing ngono kadang dicolok wong kotak telu dibuka isine 80.000 disangono kiai ini sampean takoki pangeran repot pertanggungjawabannya repot. Ya jadi Arabi ku penting. Dawe Imam Nawawi semua hadis sing dohire wajib misalnya adus Jumat, ghusul Jumat wajibun ala kulli mukhtalimin. Al witr wajibun ala kulli. Wah sing ngono niku ora sida wajib. Apa? Mbali hadisil Arabi apa? Mergo Arabi mau ngenyang. Piye terus pasti kok apa, Mat? Salat lima waktu. Iku tok lho ya. Iya iya, gak ono wajib liyane. Iya ora ono sik wae. Poso Ramadan. Tok lho ya, tok wae. Tak. Dadi cah iki ora penting ono kabar poso 6 dina sawal wis gak penting ya. Pokoke nek nang ngremuni sunat ben tetep sunat. Lho wis ngono sik kobre muni. Demi Allah aku ora bakal nambahi, ora bakal ngurangi. Berarti cah iku ora tau qobliyah, ora tau ba'diyah. Ya ora tau asura, ora tau mbah kono pokoke. Pas apa? Lan nek nek Islam mempas berarti pas. Pas akrobine apa? Pas. Penting akrobi ku. Terus kedua bukti wong akrobi nyafaati kita ngene. Wis wong akrobi pancen penting. Mawure ku penting. Dene iku takok ben Nabi. Lha iki kula kula maca lho ora huwak lho. Kula maca. Maca kitab maksud e. Wis mbok kula mbok pidato ya oleh gak apa-apa. Mbok dagangno ya oleh ikhlas. Ben di penguripan ya. Ya urip kan apik digo salat kan. Memang uripku negatif, urip digo salat, digo sujud. Memang masalah e opo? Kok sawangane kok do ora ikhlas. Pek wis dol-dolen ngono ya. Wis go urip, go salat sing apik. Go ngekeki bojomu ben kira diusir kan ya. Gua kok sering tau kok imbal lek wis maafin wis sos. Gini-gini serap opo yang penting urip terus bojomu gak ngusir. Wong Arabi tak kok ya Rasulullah jimben nang akhirat. Niku sing ngisap sinten yang mengaudit perilaku kita itu siapa?
Allah dari kanjeng Nabi ke datar Allah. Hasababi nafsi. Masa oleh tak Allah hasababi nafsi. Allah sendiri to. Iya iya. Wah, mulai guyu aku yo. Aku yo saya nak edwin nunggu ya aku. Fatabas sama Allah guyu. Baguslah kalau gitu mulai guyu aku. Tapi jangan. Wah, bukti sore nere nere kok isong kusubu aku. Ondi sore nere. Bareng mata nang. Kenapa kayak guyu guyu? Selama ini hubungan saya dengan Allah itu baik-baik saja. Aku ya wong desa ngene ya mangan, ya ngombe, payu rabi pokoknya baik-baik. Maka kalau Allah sendiri pasti nanti juga baik-baik saja. Jadi nekne mau cara dihisab KPK, BPK mau deh. Atau langsung apa? Allah diperiksa kiai ya mau deh. MUI ya mau, pokoknya Allah. Periksa MUI darani aliran sesat panjang malah. Tetaka iku hasababi nafsi. Senapi yo Allah dewe. Baguslah kalau gitu. Guyu-guyu dek dem mulai. Wah, enak cerek. Muni cocok-cocok Nabi itu. Eh, rene-rene kok masuk tapi muni. Lah iku penting akhirnya Nabi yo ngalem iku. Cah iki cah pinter, faqhul arabi. Cah iku cah pinter. Wong nek disebut apa kok senenge ra karuan. Lah pancen penak urusan mbek apa aku penak, timbang mbek kowe ruwet.